Isun bengi iki nak telepon konco. Kebeneran isun nak njaluk tolong nak belajar kae. Belajar. Halo man. Hai. Ning ndai. Iki arep mlaku nang kantor. Arepe mlaku nang kantor. Ye prei kok yo. Sing man kowe man. Kolende. Yo sing isun iki kelendi kae. Duwe laptop tapi hing bisa nglakokan kelendi iki ceritane iki gitu kae. Gitu nolong. Anak kon merono. Anak kon kan merono. Ya. Lanang ta wadon? Lanang. Iya kowe kan ngajari ning isun kene di kopi ning kono nang kene. Ngopi, ngerokok lah. Ngopi, ngerokok terus disuguhi paran. Isun iki mung bisa mung Kapiro, kan larene pakai kafe iku tem iku kan larene. kafe ndi kaon? Serono itu ya. Ye. Ang mesen janji arep nunggu kakek itu ya kan anone anak isun itu. Ye hamburger kok ta. Iya burger. Ah. Tapi besok mlebu jam piro iku lho. Pemane mlebu sore isuk lopat merono gitu. Ya isun iki sementara mung bisa buka WA, mung YouTube, ketiku tok iki sementara kae. Iku nek Kanggo ngerubah-ngerubah bahasa niki seneng bingung iki kae. Ya kadung bahasa using ben adiata ya ana ning kene. terus rubah bahasa barat. Ya sing maksudnya kan bahasa niki mage bahasa Itali, bahasa Jepang, bahasa Mandarin campur mage. Loh, kan kono kan ana anune bahasa Inggris atau bahasa Indonesia nek bahasa Inggrisnya ana kan? Ono, bahasa Indonesia ono, tapi kadung dianu bahasa Indonesia tetep metu bahasa Inggris. Iku merek tani kau. Toshiba. Terus kereta ini takon itu. Iki wis dia upgrade Mas iki yo. Kadung upgrade memang durung. Heeh. Ya rencana kan arepe di-upgrade ambil Caca Isun. Heeh. Cuma Caca Isun iki magi sibuk. Ya saiki sithik-sithik iki kadung ono hang ngajari ro paham suwi-suwi. Iya sih. Ya iku ngelu gawe. Ya sithik-sithik iki paham sih, buka WA, buka YouTube paham. Cuma goleti parnarane anune settingan iki mau ya. Iya nganu settingnya tok itu. Pakai campur. Ya mage campur. Dadi hun sing sepaham diku kok. Ya kadung mung buka WA ben iki ya bisa iso WA-an. Aku iso nlebok nomorene jombol WA-ne diku. Ya maklum lah kaya isun kan yang tahu sekolah. Hah? Ini kan artinya kan buka anune kan iso Menu. Hah? Menu ta? Iya, mamane arep nyimpen gitu kan wis iso. Heeh, bisa. Ya wis. Makan kare nganu bahasan horor itu ya. Iya. Ya penter manis anu dalam go nyimpen terus mlebu mrene. Heeh. Ya kau. Ya katakanlah wis gede gue setengahnya bisa. Kan cepet paham apa kok. Ya, yes pokoknya kadung ono hang ngweni weruh gede-gede iki insyaallah paham. Ono kan juga ono translate itu. Translate itu ang kelendem engko ono rek nang kene kan bisa iso anu iki. Iku kan riko bisa kok kaya ning apik cara pengoperasian kan ono kan buka Google man. Iya, tapi ning kene ono nek Chrome. Hah? Ono nek Chrome. Loh, iya ono ning Chrome, tapi riko kan buka anu kan iso buka cara iki
Iya. Kan biasanya belajar nang kono kan. Heeh. Ya belajar kok ya itu loh. Iya kau. Wong kok cepet iso. Heeh. Ya alhamdulillah iki kaya mateni anu iku ya bisa wis. Iki settinge. Uripe kudu wong wadon, Mas. Ya, iku adung nguripi anu ora ya wong wadon iku wis mula keahliane wong wadon tukang nguripi kau. Mong iso dadi mong Heeh. Anak besok takone pamane anu perlu update kok lagi kan non. iya iya. Kalau mlebu isu, macam mlebu isu ya momen langsung rono. Ya mbok biasane kesel ta sing ngono minggu. Heeh. Soale kan dhek nang jam kumpul. Ana ning dapur katakan. Iya. Takon ilok besok. Itu. Kon iki besar pelapor nanti riko telepon mau. Ya iku ah. Aku iku mau pujianan to. Iso niki pukas-pukasane dadi guyu man. Hah? Dadi guyau. Dadi guyu. Ya iya. Ale pisanane iku kudu di-upgrade ya pamane wis istilahnya hang wis menu hang lawan. Sistem hang lawan iku kudu di-upgrade. Iya kudu dianyarai, ya iku maksud isun ketigo kalau dicarane iki, sedangkan Kakang Isun lagi sibuk ya kata ngono, jeriangkong wis. Apa ngupgrade iku wong hang memang bener-bener ngerti sistem. Oh bisa sedih nakoninya. Jadi potongan cokali wae. Paling ku ana kata kunci. Wong wis biasa nyepel. Isun kan arepe metu teko Google, akun Google iki hang duwe iki. Nah lebone akun Google Isun iku maksud Isun. Ya iya makanya kan kudu di-upgrade. Soalnya itu aturan teko uangnya itu dirubah aturan yang nriko ya. Ye. Yo geneng wis Isun. Pareng kau maksud iku cara isin-isin sithik pampar wis yang penting kan terbuka bae. Yang bisa yang ngomong yang bisa daripada sing bisa ngomong bisa ya ora luput. Iya kan celok ya, celak. Iya kau diarani aclak bek koclok iku ketemune. Iya Mas bisa ngomong bisa sing karo ngomong nyata. Iya kau. Kok barang sekolah yo dhuwur. Jarisun mumpung nganggur iki kayak anggur-angguran ning omah ana kopine, ana gedang gorenge. Ana Hujan maneh. ya iku ana parne kae iki kae rondo parnarane Royal. ya kau rondo royal arepe ngomong rondo royal ben kari angel ya. Nanti kok. Ya iki ning omah kae. Iki kan ana ing salon tuliane. Iya, ning kantor. Kantor gandeng salon iya. Nduk nang kantor bisa. Enduk nonggo kono wetan no. Ya wis apa nonggo. Ya iku klendi wong iki kau. Dijaki gawe konten karo Soro. Ya mak akan menjawe. Motor macam tok ing tahun nangis Mas. Aja antar-antar. Nggak ada bakon dulu. Alah, wis luput iki kae. Iki klendi iki terus kae. Terus kelendi iki terus kae. Ya ora lengat temenan iki iso niki wae yang bisa pamparan kae. Tolong tak. Ya ora Mejak ang kerpe tepak nganggur ang programmer ang mejak merono ya. ya iku ya ora diguyu-guyu wong iso niki kae. Ikut tolong ikut kesibukannya mana saya kayak. Apa ikut itu sebenarnya ini pasti ada kesibukannya. Lho. Mau putih pulang kantor mana nggak? Iya we. Oke. Lanjut. Telepon mana apa nang kantor wis aman kan? Ya wis hati-hati. Oke. Ya.
Ya sapa maning terus dijaluki tolong iki kae. Ya ora lucu gitu kowe. Telepon Adiata iku wis. Satu untuk meninggalkan Hmm. Halo guys, Woi, ning endi guys? iku mau pas mangan biasa, juga telepon, jadi tak untung iku video call, ngomongan HTT kan HTT, Oh. ngekel HTT, gua iso nek kena dikulung menok ya. Ya iku ya. Besok minggu syutingan roh. Esok ya endos esok aku ngendos bis ini latihan asem iku. Abis ning Laban Asem iku. Ya, di balik desa aku itu suruh sih. Soalnya jauh mamanya aku biar jadi ujano. Minggu ta? Wah, minggu itu. Oh, sing ketiki, sing kan sore kan wis ijen ambi sapa? Ambi Faisal. Masalah Ijen ambi Faisal arep njawab videone gesah-gesahan bareng no. oh, terus. Yo, pamparan. Jadi ngisi kekosongane YouTube isun niku. Oh. Ya, kok ya awammu rada awan-awan ae. Aku Ya. makin latihan asem. Oh, sing maksudnya ketiki, kapan kan kaya hang isun ngunggahan par niku judule kau. Rainya kok. Hah? Par nih kau. Ya paham. Ya. Ada ta? Aja deh. Kaya mengkeret rasane kembirit. Ya kadung mengkeret iku diinget ae, nyak nehing pengeret. Ya kau. Gembuyu ah. Iki takonono, Faisal takonono klendi kapan dinggo motor iki? Ya wes ulung ngenteni ulung. Ngenteni endos iki meneh mari ta ulung, Guys. Ya wis kadung anu ya seminggu bae ngomong ning ngono ya. Nah, minggu piye mrene? Ya kadung ada ono ta. Iku teleponan tas aku rek coba awakmu milih-milih telepon. Ya iku ya klendi. Wis sore kon WA wis. Luput jawabane. Sing kena dicekel omongane. Terus Iya wis, dikupen ya. Jadi, Oke guys. Wis kelakon semene wasi iso nyorika ketyani semono sunimbyangi mulya rika kutyangane ati. Segeraya ana pesi sire sun welas nono watese Cak Udin ku anu kan do sing gelem tak jeluk apa durung tak kok tak klendai Ya mau nih ngomongnya klendai moto sebetulnya sampai bengi ya besok biar aku ya sing abang anu kan ambil belajar isu ya mosok duwe tigenan iki sing bisa nglakokan ora anu nduk tak kok kena isun kan ini jam ya di make up Romo wes besok ben
Iso nang ngutek-ngutek. Senang ngutek-ngutek iki long. Ngutek-ngutek iki kae belajar. Wong di marane. Tulu. Ya wis ah. Oh, ono gelo-gelo ya.